Meneng. Ngapunten. Kula pakai kali kertasnya niki lho. Oh, kertasnya. Dibalik apa tak kira niki. Ngapunten. Mboten menapa iki lucu dalu nggih Mas Bal nggih. Nggih, sugeng dalu kalih Mas sinten menika? Angger menika. Dalem? Angger. Angger saking pundi Mas Angger? Saking Telatah Wates. Wates. Nggih. Nggih. Angger orang. Angge iku Mas. Lah iki. Aku diseneni. Durung apa-apa saya gojekan iki pripun. Niki wonten serat kula wacane riyen nggih Mas Angger. Nggih, niku sami. Iso. Tadi ngarep Mas. Soalnya ini puwinggir dengan oh nggih pelan Japun patah musik kenen sesembrono nah ini pas tengah Mas ini pun mriki dereng op trit bruwak hop wis padahal parkir mawon iki nggih Mas Angger nggih Mas Bal wis serate sami ini lah nggih samine kok lemir. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Selamat malam, nama saya Angger loh. Kula Bambang berarti saya maca sampean Mas. Lagi, mun jenengan mawon Mas. Oh, kula panggil. Selamat malam. Weh, aja dikikis, iki lho kena netizen kowe kabeh. Ya yo ngono lho. Nggih. Selamat malam, nama saya Angger. Ngapunten nggih Mas niki. Nggih pun monggo kersa niku. Kula blakotang terus terang ke mawon Mas Bambang. Ngapunten nggih Bu. Nggih. Kula namung maca niki tok nggih Bapak Ibu wonten griya kula maca niki tok. Soale netizen nek mboten digenahne ribet. Maha benar. Nggih. Selamat malam, nama saya Angger tunanetra mau nyumbang nyanyi. Terima kasih dan salam budaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih sampun. Sampun monggo. Kula mandhap riyen nggih. Nggih kalem. Urungi Mas. Nggih. Nggih. Tetembangipun Lilo nggih. Lilo? Nggih. Dipun rencangi napa kiambak? Kiambakan mawon. Nggih. Kula lek dikerencang malah gorgi nih. Gorgi? Nggih. Grogi. Oh, pun digantos to? Iya. Wis dijak iki sampean iki ya. Nggih. Niki nyanyine? Wijing ben mawon. Monggo. Kesarengan Surya Buana kali Surya Buana official nggih. Oke. Pak Cep Andom Suko Wilujeng Dalu. Nggih, yo. Lilo. Yo. Oke, katuraken Wilujeng Dalu kagem sampeyan kemawon. Kesarengan Surya Buana. Oke, ada Mas Angger dari Wates. Mas Bambang Balowo. Oke, Mas Angger. Asik. Monggo terapi, mau joget. Terus
Indonesia. Sasaran Surya Bono official. Pak Cep Andung Suko. AR Jolodong Audio. Besok Dura bergoyang guys semuanya. Opo wis ora kelingan